Sampeyan gak ngerokok tak kok ketok gak ngerokok. Ngerokok, Bu. Gelem anu kretek 76 gelem. Rokoke karek anu iku tukang. Nek gelem tak jukukno. 76 tapi gak kretek lho ya. Sama minum saya itu kopi. Pulau nih kalau saya pesan aja juga. Pulau sih pesan aja pas. Dia pulau ngeten sedang tapi kirangan kalau sinten masih sampai pinten mawon. Dia ngeten iki cuma lebih mageng cuma full. Metro Depok sedang mendalami kasus ini. Diduga pelaku merupakan seorang pengusaha rumah potong hewan. Lho roti iki iki nang masalah kuah ya tapi Enggak ono apa terus. ya Sampai mencret. iya Aku ngombe ya lali kok. ngombe kopi soalé. Amare mangan semoko lali ya. Malah roti ku lah gak masalah. Ya Mas. Ini sama ngerokok. Ora apa-apa disungkan lho roti. Ora nak